Teng daleme Rama Yai Komarudin lur iki lur. Rama Yai. Rama Yai. Panjenengan wonten pundi? Niki lho, ada upen-upen ngeten niki lho. Oh, alhamdulillah. Lah, jebule mendone Rama Yai kok ya kathah to lur. Kathah. Tak pikir aku sadar mau ngaji tok. Mboten. Jebule ya Kula niki wong sregep, Mas. alhamdulillah. Nggih, nggih. Dadi kula niki dadi wong sregep, kepengin kecukupan dari kewajibane wong urip niku kan ya ngibadah, ya sregep nyambut gawe, ya serawung karo manungsa. Dadi ya apik nyang Gusti Allah, ya apik nyang manungsa. Ngoten mulane kula ki meskipun jereke wong piye-piye pun kula ya panggah ngarit. Niki wedhus kula niki niki nggih wedhus niki. Alhamdulillah. Kae yo anak bebek. Nggih, ngoten niku. Dek niki kandhang niki gawe niki, Mas. Alhamdulillah. Nggih lah kurungan kula ya apik. Kurungan ayam niki. Nggih, wedi. Wah. Kaya ngoten. Lah ayame sawunge pundi Rama Yai niki? Dikurung nika niku. Oh, dikurung wonten mriko. Nggih, teng mriko nika lho dulur. Nah, nika. Ngoten niku. Gek sampean wae pundi? Saking griya. Gek badhe napa teng mriki? Lah perlu kula badhe ngapunten sanget. Nggih. Badhe mbibiti maringi utuk-utuk ayam alit setri niki mugi-mugi saged babar teng mriki. Nggih, alhamdulillah Mas. Mergo ngeten, pitik kula dek kapan kan kena aratan. Nggih. Jadi kandange niku nganggur kaya ngeten niki. Terus dene lek kula jenengan bibiti pitik, malah kula matur sembah nuwun. Gek pundi lho wujute pitike? Niki. Nah niki. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi dipun ijoli kalian Gusti Allah. Pitik jenengan babar pinangkar wonten dalem mriku nggih to. Nggih, suwae. Kula paringi gelang tenger mengki lek umpami medal saking kandang, tengere gelang cemeng niki. Oh, ngaten. Nggih. Berarti jenengan ki ya anu nggih, kadung wis masuk balung sungsung punene wong tuwa mbiyen kae sapa wong kang utah bakale utuh. Iya nggih ta? Nggih. Heeh. Dadi utah niku maksude weweh karo wong. Ketoke niku barang sing diwehne niku ki jane sudane sejatine tambah alias rezeki ditambahi karo Gusti Allah malimpah ruah. Nggih. Nggih, ya alhamdulillah. Kula mboten ngrumaosi ngoten lho Rama Yai nggih. Ning kula ingkang jarwakaken kok. Oh, nggih. Mugi-mugi saged sehat, babar pinangkar Rama Yai nggih. Amin, nggih. Alhamdulillah. Pun ngoten mawon Rama Yai kula kepareng nyuwun pamit wonten kebetan teng griya badhe ngramut ayam. Nggih. Sugeng tindak. Nggih, matur suwun Rama Yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes ngono ya lur, alhamdulillah aku tak nyuwun pamit. Nadarku wis keturutan. Open-opene Rama Yai kaya ngono kuwi. Terus dirumat ning kono kae. Wis muga-muga babar pinangkar ya lur. Ayame. Assalamualaikum.